Sri Baladewa Narpati. Ngopo iki ora? Ora asah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wade, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggo sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, buk terus nek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahnya apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelan kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Ora minggat suara aku tiban tangan kene marganing patimu. Eling. Apa to? Dodo medun. Oke siap, Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan lah. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene mergani patimu, mang maju, kula ladeni para penyarian. Ngatak aji lembu sekilan kowe kebar. Ayo, milih awakku. Jabut nyawamu, jabutan. Awas. Oh. Wedan. Krong. Ngapa iku muda? Bingung aku, Tru. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon budal. Ditunjukke sik, ditunjukke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem. Ya mau dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem tak boyo ning kayangan
jabut nyawamu sukmamu sing takku. Gong, ora wis didilat bapak nang nggon-nggon to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabute nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane ngene ku. Truk. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Isih nyawane papat lho. Weh lah darah, kowe jabut aku ora mati, tak jabut kena. Aduh, Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Iki sapa iki? Bromo. Wedan. Kowe Bromo? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Bromo Kumbara. Udu. Adimu ndi? Sapa? Mendili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu. Aku nek ngamuk mataku lamur lho. Petruk sing kok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman ibarake nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger tiba-tiba terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, Urung ana sing rumendlepe tak jabut. Saking mangkelku. ayo. Tapi ya kowe tenan ora ngono ndadewane aja ora sak kepenake dhewe kok. Ayo. Piye nek ngene iki? Weh, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus Ayo ngayom nemene bapak wae. Ah, mlayu nek kene. ya. Marika den prayitna semuriris seka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Oh. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh.
Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe kula lebetaken wonten ing kawah. Kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa nggenipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya to. Niate ya kuwi sing tok jangka ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kuwi nanti Pak. Sing nukokke semen sapa Pak? Wis ben iki wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa iki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Loro gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning. Aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging klebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ide ngono lho. Nek arep ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun. Nanging ngaten kula aturi bidal sak menika sareng kalan lampahipun ingkang rayi. Iya takutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning Kayangan iki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya. Anjen setan
Lah witena piye? Wong ya aku kira menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Kula dados ijonipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya aku titip anak-anakku ya Kang. Titip bojoku ya Kang. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong. Tak rasa kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya Gong aku tak menyang ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Lah sanganku gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya Bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong bapak ya, Tru. ya wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjen setan tanah ya terus mangkat ya nderek bapakmu ndak bapak ana apa-apa aku tak ngrukti bapak le. Kakang Ismaya sakmenika monggo kula aturi amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking jana luka. Estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kelawan Kakang Ismaya. Malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bale Martiu Kundha Manik Kakang. Lah kok dadi kaya ngene kahanane. Nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru. Dene aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Ndak kira nek pancen kowe kuwi wis duwe rasa gedhing keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar. Menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengat. Jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak. Panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan rina. Mboten wonten jamak limrahipun kula badhe nyengsarakaken dhateng Kakang Ismaya Kakang. Nala Gareng, dalem Pak. Jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapakke malah disugata sing becik sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datulaya Bale Martiu Kundha. Waduh. Iki marmer apa ya, Tru? Kok dadi sikilku kok angra anu drijiku ora tak nggo nyengkerem iki kepleset. Ayo wong kayangan iki apike ora kaya donya kaya reng. Ming mergo sikilmu kuwi saking dene. Diantenan kok ambune wangine kaya ngene, garu rasa mala. Lho, iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe. Dupa? Iya. Mula kowe karo aku iki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir. Neng dalan mau mlaku kelingan anak-anak, kelingan bojo ki rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Blur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane wah kaya disiram tirta wayu sewindu. Narada. Kelawan dawuh Kakang. Lah kok ora kewetu ucapmu sithik wae. Monggo aku tekan kene lho Narada. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti kula katur kula Narada. Iya Nala Gareng. Bekti kula katur kula Narada. Iya Petruk tak tampa. Pangestune tampanana ya. Kula pun dinggo jimat. Nggih kula pun dinggo jimat. Kakang Semar. Estunipun menapa ing kula aturaken menika tumus dumugining batos. Mila wiwit dinten sak mangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyakra bawa ingkang boten sae.
tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang Semar. Yo. Sepisan meneh aku njaluk ngapura. Nek tana lupute Semar Badranaya nggone duwe panyakra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya. Nun inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Malah sak mangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya. Dinten sak mangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaranipun para Jawata inggih menika pun jambu dipunirmala pelemper tangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang ngrayipun Manikmaya wonten ing Bali Martyukunda Manik. Waduh, Truk. Arep disuguh jambu metemu. Jambu apa ya? Jambu dipunirmala, jambu mete. Jambu dipunirmala apa, Truk? Kuwi daraning para dewa. Karo apa mau? Pelem apa? Pelem tangga jiwa. Pelem tangga jiwa. Wah, rasane kaya ngapa ya, Truk? Ah ya kurang ngerti. Iki kanugrahan tumraping awake dhewe lho. Ora ana manungsa sing entuk ngrasake jambu dipunirmala, pelem tangga jiwa kejaba awake dhewe. Berarti awake dhewe iki dadi anake Semar ki wah bejane ora kurang-kurang ya, Truk. Heeh. Menapa kula inggih dipun paringaken ngicipi jambu dipunirmala apa ulun? Nul garing ulun keparengake. Pelem tangga jiwa ulun keparengake. Wah, tekan omah Bagong arep tak abapi. Terus Bagong takon mambu apa ya, Rek? Iki abab jambu dipunirmala, pelem tangga jiwa. Heeh. Belum tahu Bagong nek mangan ming pelem pentil wis dilatih sak tlutuhe. Ayo ora iso mangan kaya awake dhewe mulane kuwi. Iki tenan apa piye, Guru? Menapa ing nulaturaken mriku mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Nang aku ora njaluk lho, mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning ewadene aku mbok paringi, ya piye? Mengko ndak ora prayoga kedadiane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manikmaya. Menika Kakang sampun kula cawisaken. Ya matur nuwun. Kaliyan menika unjukan tirta kamandanu inggih tirta amarta. Ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Lah ngrasake kaya apa ta tirta amarta. Tirta kamandanu omben-omben dening para dewa. Waduh. Jambune gedhe-gedhe ya, Tru. Heeh. Kuwi tela apa pelem, Tru? Lonjong kaya ngono. Pelem tangga jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa ae, Tru. Iya. Menawi tetep mekaten, Kakang Ismaya tumulak kula aturi ngrahapi Kakang Semar. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lirkin sanging risang mawe gandrung. Den rahapi dening Kilurah Semar Badranaya nalika semanten datan prayitna Kilurah Ismaya nalika semanten pelem tangga jiwa jambu dipunirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah satemah Kilurah Semar andhahar daraning para Jawata plakapi dara datan enget semanten ugi Kilurah Nalagaring Tuwin Kilurah Petruk ugi datan enget Purwadasina kagyat pikulun Bathara Narada wau. Ayo Tru, ndak santai. Bapak dokoh banget ya. Nadyan limpat dikaya ngapa Kakang Ismaya ora ngerti marang legetaning ati ning Manikmaya
kena daru beksi wekasan Railing Purwadasena Indra wonten timbalan ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile papano ana ing pinggiring candra dimuka wahyane mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ing murang tata iki Bathara Indra. Sewu lho Di. Mboten aneges kula menika badhe wantun dhateng pangaos Patungadi Pramsi Bathara Guru menika mboten. Namung lah kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandu wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Monggo menika papan suci. Menika papan ingkang mboten nate kelepetan ing dedosan. Lah kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Marti Kunda Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau. Kula menika sampun ayem, kula menika sampun tentrem. Patungadi Pramsi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikara dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Lah, tentrem ati kula. Ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding pelem pertangga jiwa jambutipun Nirmala. Sareng dipun dhahar dening Panakawan ketiga tumuli kantaka mboten ilmut Purwadasena. Dalan nyuwun mampun menika lampahan menapa? Menika lakon menapa cobi kula badhe nyumreksa? Lah kok panjenengan Adi Pramudi Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak. Lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten. Kakang Narada sambut to. Mbok inggih sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah. Jer menika ingkang kula jangka slaminipun gesang. Kakang Narada kula aturi kendel. Kala wau sampun maring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu nggarap. Ala becik nglampah menika badhe kula sandhang piyambak. Kula menika namung ngemutaken sampun Kakang. Kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal menika wonten astanipun pun Jatimurti. Monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho Di. Bathara penyalian iya wong timbalan ulun kita ngangsek nggen kita sowan ning ngarsa ulun ana parigawe apa iya mboten nganti kanyono-nyono nalika semanten kula seba wonten sak gawining Bali Marti Kunda Manik kathah sangganing para Jawata ingkang sami alok bilih wayah paduka ing Madukara sowan dhateng Ayangan ora dadah kewenangan Janaka mboten trimah Panakawanipun dipun gendak sikara dening Adi Pramsi Bathara Guru. Janaka tertentu ngamuk wonten Kayangan. Sepinten kegiatanipun Janaka menika namung titah. Menawi Janaka mboten narimakaken babar pisan kula banjut Kakang. Jan panjenengan menika sampun lah piye to kok dadi kanane kaya ngene. Penyarian kula wonten maring dawuh. Janaka ki nen munggah ning Bali Marti Kunda Manik nggih ngislaken dawuh paduka mangan kula. Kawi sanggene maya Wisnu Pradenta Arjuna padha kanthi harja sak praptanira Janaka Namit pasang Kalimantan dinebina ngilo duni dumaweng tawang tuweng bukulun ingkang abdi pun Raden Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bukulun ya ulun mompa karya bombong tias ulun kula nggih bombong pangestu wong Tanpanana Janaka kula pundhing gejimat paripet dayanana ing kasantosan
prayoga nunggun kita lungguh sampun boten kirang kloso Janaka wayah ulun Madukara padha karo Raja Saprapta kita nggih pukulun Bathara sapa ya Narada wilujeng miring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumengkemeng pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa gawe gedhe ning ati kita lha pengitulun namana ta ya mboten cetha pengestulun nampan ngono kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasentosan Arjuna dalem pukulun apa wigatine kita sowan sepisan tuwi dhateng mantan-mantan kula wonten ing Kaiwangan angka kalih ngagengaken silaturahmi saiki kok kaya ora awat yo digono ta dene ingkang saat banjure pukulun iya Janaka iya pukulun apa wigati kita sowan kula mireng kabar tembang rawat-rawat bintombok bakul badhe dipundhel sambiwana pawarta binanduning Karna Mili iki Janaka kan jijiki ta bilih pono kawan kula inggih menika pun Kakang Semarang Nolo Garing menapa dene Bagong kating anu sinten niku Petruk nggih pukulun menika katimbalan wonten ing Kahyangan Suralaya menapa pasanggiri yen ngaten pukulun saestu kaleseng menapa ing dados aturipun ingkang abdipun Janaka Jumbuh kae menapa ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka kepurun kepareng amedharaken ingkang sejatos dhateng ngersa paduka ngadi pukulun ingkang semanten ndadosaken guru-guru ing Kaiwangan Suralaya ingkang dadosaken sakmangke kepareng paduka pukulun anyariji dateng menapa sampun kang ndikaken dening para sepuh sami nyebataken wonten guru kencing berdiri kita kuwi takon perkara apa pukulun kula nyuwun priksa Kakang Semar menapa dipun beta pukulun kok wonten keranjang wonten ngajengan Suralaya pukulun menapa leres yo pancen bener Semar ulun boyong ana ing Kaiwangan bareng lawan Garing lan Petruk ajarya kadha wekasan miwahi godhone suluk meneh wis anggene moyo wis mengrati ya mas bicarane sami sesama ya bapak kunjing terus iki jane sapa ta iki kok Janaka kok dadi meriahe kaya ngono lajeng kula badhe nyuwun mriksa pukulun iya Janaka sakmenika Kakang Semar lan Nolo Garing menapa dene Bagong anu napa niku Petruk menika wonten pundi dadi uruhananira dadi uruhananira
Bruhananira menika menapa pukulun dadi pangerten kita inggih Kakang Semar wis ora eling lho Kakang Semar edan tegese ora eling Kakang Semar kuwi kantaka napa sababipun Kakang Semar cantaka amarga Kantaka beda karo Cantaka. Kantaka kuwi ora eling, Cantaka kuwi kodho. Kula remen kula. Janaka kula wonten dawuh. Merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sebab ulun butuh patine Semar nala garing apa dene Bagong Arjuna. Wah, mesti nesu Janaka. Wong Semar karo Gareng-gareng Petruk ki abdine kok malah diblakani iki piye? Panci kula jarak Kakang. Lho, kok dijarak? Babar pisan menawi Janaka badhe wantun kaliyan kula. Badhe kula pejahi babar pisan. Wah, sajaipun sampun murka saestu Adi Pramesti Bathara menika sampun wegah napa warah nampik ditutur becik. Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menika pripun? Janaka wonten dawuh pukul. Menapa kita malang kerik ana ngarsa ulun? Nyuwun pangapunten pukulun kula supe. Bilih kula ngadhep wonten ing ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru. Mugi dados kawuningan pukulun. Kakang Semar menika abdi kula. Lolo Gareng menika abdi kula, Petruk ugi abdi kula. Menawi pukulun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima, ning nek Gareng kalih Petruk mang pejahi mboten napa. Terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging Gareng kalih Petruk mbok keparengake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan Gareng mergi menika namung beborosi. Pukulun iya Janaka piye kula mboten saged kantun Kakang Semar gesang wonten ing Madyapada kula ugi gesang Nala Gareng kaliyan Petruk gesang wonten ing Madyapada kula ugi ndelik gesang mila menawi abdi kula tetiga menika seda utawi pejah dipun pejahi paduka Iwang Adi pukulun kula mboten narimakaken kula ugi nderek pejah kita ikhlas karo nyawa kita mboten ikhlas sebab menapa pukulun ulun tamani guntur geni guntur angin lebur tuntur tanpa dadi badan kita dadi swalang-walang dadi swalang-walang nek kathah mbok digoreng pukulun budidaya supaya entuk badhe. Ah, bocah iki anggere gawe ukara ora iso ngartekke kok penake ra jamak-jamak ora. Ulun boya bisa mateni kelawan jeneng kita pukulun menawi paduka mboten saged mejahi dhateng kula. Menawi panjenengan mboten kepareng ngunduraken Kakang Semar lan Panakawan kalih menapa panjenengan kedah kula tampani pusaka kula pukulun. Iki lho Janaka Armanah kok kuwalik. Aduh. Wis mlayu wong kok aduh-aduh ora. Ah, sing ana wulune iki ra ya mburi. Aku sing ana wulune kek ngarep. Atene nek kena meng geli. Kesusu pukulun. Kok sik deleke panahe deleke. Inggih pukulun. Luga kisar inggih pukulun Janaka kula wonten dawuh pukulun lha tak takoni ulun ki sapa Bathara Narada jenenge liyane Bathara Narada Ponijo dekul kita kuwi sinten pukulun
Kaneka Putra. Nah, Kaneka Putra Pukulun. Liyane meneh. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Resi. Kaneka Resi. Asik, tak takoni. Dewaning segara, dewaning banyu iki sapa? PDAM. Ngawur. Percara Baruna. Lupa Pukulun. Lupa dengkulmu nah. Dewaning geni. Ayo saya takon, dewaning geni sapa? Pemadam kebakaran. Aidan ora. Kok sik kowe jane sapa to? Kowe iki sapa? Pukulun kula pun Arjuna. Arjuna apa Hartana? Hartana Pukulun. Saya kayak suarane kaya ora mangling aku. Wonge glegrak-glegrik. Kowe sapa kowe? Pukulun kula Janaka. Ora. Kudu Janaka kowe. Ayo rene cedare ne. Nggih Pukulun. Ayo mangap. Janaka kok untune doteng pentali terang-terangan. Ana sing wis dijabut barang. Udu nek Janaka. Pukulun kekilapan menapa paduka Pukulun. Menangka dados kami tuwaning Jawa Pukulun tentu kemawon paduka Pukulun saged maos dhateng batas kula Pukulun. Setan iki Bagong lha iki. Pukulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mula ket mau kok teko kok nembang dhewe. Suluk-suluk dhewe. Trembelane ora. Wah, lah kowe iki entuk sandangan endi? Pukulun kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Ora ngawur. Kula dipun bantu dening nggih menika dewa ingkang sakmenika ugi dados Tita. Tita kok? Titanium. Sapa? Siwa. Siwa sapa? Siwa Togog. Wah, Kakang Catugura. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing Suwandrana. Inggih Pukulun. Terus kandhane Kakang Catugura piye? Kula kinen minggah wonten ing kayuwangan nyuwun wangsulipun bapak kula. Sapa? Prabu Pandu. Pandu dengkulmu maca to. Sapa? Semar. Ya ngerti aku Bagong dadak takon. Semar karo Petra karo Gareng aja bali. Ora dinehke aku gasro nang kayangan. Ngamuk kok gasro. Ngamuk. Kono nek arep ngamuk. Bathara Guru kan doyak. Nali ora kecekel. Moya Bathara Guru kok nganggo ketawang, nganggo sampah doyak. Pukulun kula nyuwun semetu. Apa? Kula nyuwun sepatu. Ora ana. Kula lungsuran nggih gelem Pukulun. Ora ana kok Janaka kok njaluk sepatu. Arep ngopo? Ajeng kula dol teng klithikan Pukulun. Dinggo tambah-tambah tumbas semen Pukulun. Dengkulmu ana dhewe ya kana. Apa ora ya? Ayo Gatotkaca sambat to kowe Gamas. Kakamas kula ingkang rayi. Sampun gadhahi swaga ingkang semanten ora bakal lak kae macak tak pateni kowe wis.
Dimulanang kok malah tok perwasa Dimas peteng paningalku ora weruh apa-apa nanging saiki pun Kakang wis eling Purwodusina Yai Uwalana pun Kakang wis eling kan wis syukur Kang Pak ngopo tru niki Bagong ngasupan niki ngopo ditiliki cene kula omongane wis ora cetha pripun dene iki wis kono tambanono dhewe jarene wong tuwa mbiyen demit ki wedine nek diusek-usek nganggo pelanangan biar nganggo ora gelem metu ditemono piye terus nyoto ini nggonku apa gak nggonmu ya nggonmu dhewe ora nggonku usek-usek ngomong ndur ngapur ora kapok kaporal terus wis sadar oh wis kebacut kaya mbako kebacut kaya susur mempeng lek mun jejel dhewe anda ora sadar kok iblis ya ora walah kok arang kadempel disobo demit akeh banget kaya ngene iki akeh sing kawula sing do padu do gelo dhewe-dhewe kok matur bapak yo